Iya paling enggak es ono ae sing diupload ya. Iya. Tawon. Oh, besar. Dale dek kono ndak kuwatir anu yo. Cukupi wong macan yo. Ora. Nek mau kayak aku paling enggak loh, gak dikowo bajing bajing ini kan ditekan nih lagi lagi
kanan yo. Yo yo. Nih. Lumayan lah. Hah? Tak puas lah, tak oleh kena aneh. Tegak nih. Terlalu nom. Iya. Kayak saya enek loh ji. Iku dah nak belas dah. Belas. Iki enek kaya. Iki. Belas kosong. Itu.